Ngaturaken bumi matur nuwun Ibu Irah ingkang sampun kersa berkaya carita ingkang tadi Koko Gatot lumantar nyawiji sarengan kawula sae kanca nggih lestari budaya ingkang sinengkuyung mitra Odinson sinten. Ibu Irah mangke hitungane kalian Mbak Surati nggih. Selamat datang kepada Angklung Jiwa. Alhamdulillah kalau saya kanca ngaturaken sugeng prihatin Idul Fitri, mohon maaf lahir batin ya. Rakyat do sehat toh. Alhamdulillah dan pangapunten niki wonten ontran-ontran kat pawendang bisa mriki heeh. Sindene niku telu ning sing esuk niku Pak. Nggih pangapunten Bu. Rauman suara ya Om. Nggih, kalau kamu dipun miwiti kali Pak MC pengantin niku ugi wonten sekedhik. Napa Ndra? Apa? Ya. Minta apa itu Mas Hendro? Oke, yo dibalekno. Siji bapak siji apa bareng-bareng yo. Alhamdulillah. Pencak nggih. Mbak Pre, Pripun? aku tak jatah bopong iki sing Mbak. Oleh. Oleh. Mbak Pre, Piye Om? penontonnya, pengangklungnya, penari ini kabeh sangu banyu. Sangu wedan. Sangu banyu desa ibu maksudnya? Maksudnya kabeh ini sangu banyu. Kabeh sangu banyu. Pensa mboten Mas Angklung Jiwa. Penontonnya, pengangklungnya, penari ini kabeh sangu banyu. Ini kok sangu banyu kok ora? Sangu ya. Penari sama susu.
ngempet. Carane bebek iki ngempet lan nembak sak gon-gon. Oh, nek bebek iki ngempet sak gon-gon. Lah nek Pak Lukas. Iku jagone jenengan yo kalah, jagoku yo kalah ngono ya. Aku jagone sing gedhi, Mas. Aku jagone sing cilik tapi kok sing cilik iki